dibagi. Kowe kono. Oke, aku kene. Aku kene. Siap. Ben ra ngantuk. Rek kene, oke. Yang sebelah sini mana suaranya? Iki lho. Jangan mau kalah yang sebelah sini. Mana suaranya? Piye? Jaluk piye? Kakak mesti menanggonku. Yo menanggonku. Delok nonton. Stik ST nyeli sing koyo ngene-ngene iki coba. Ya, delok ya. Santai, Bro. Yang sebelah kiri panggung mana suaranya? ST nyeli, ST nyeli. Yang sebelah sini mana suaranya lagi? Salaman. Piye? Deal. Deal. Oke. Okay. Grupmu kono, grupku kene. Batasnya kene, seret. Iya. Oke. Okay. Nyanyi ge. Nyanyi tangannya di atas semuanya. Ayo. Yo, aku kene. Yo. Gendut dino santri. Ise perawan turung tau ke pinter entak rewangi sarungan gawe pinter assalamualaikum lah kok no bapak tepuk tangannya mana sebelah sini kamu suar biasa contoh jangan mau kalah yang bawa HP HPnya dikeluarkan flashnya dinyalakan oke okay? Oke. Okay. Aku mau nyapor. Ayo, ini ditok nih kabeh. Ya ampun, ora mikir ngono aku mau. Senternya diurup nih. Oke. Okay. Kanan, kiri, kanan, kiri, kanan. Pedot kowe musaku. Hey you, kowe grupku tak tepak tenan kowe. Yo ben. Gendut dino. Ora apa-apa. Ayo. Kita panas-panasin dulu. Awak dhek kudu sing panas. Tepuk tangannya sebelah kiri panggung mana? Saya panas, saya banter. Wong kong ngene kok tiba. Senengku hanya ada tepuk tangannya mana sebelah kiri kan luar biasa pedot kayak musuh aku gak percaya pedot yang pedot. Penting kita tetap beda oke okay? Masih semangat are you ready mudeng tuwek-tuwek ready tadi kita sudah pakai flash HP biar beda lagi sana tetap tangannya di atas kita kakinya di atas bro kaki dasmu asam murat. Oke, yang penting di atas semuanya, kompak semuanya. Kiri, kanan. Ngomong. Kalah benmu. Tak urutane. Duh, jangkrik. Pedot lu sama gua. Jaluk apa nih? Iya ki. Adewe terus. Jaluk lagu apa? Angel. Titik nono sampai rambengok we. Disin aku. Aku sekarang milih grupmu lo. Lah kau nyanyi melempem kabeh.
lagi sampai rapal ngisi-ngisini. Yang penting kita tetap kaping telu asing ing bocah uga marang uga gawe. Ya ya. Kaping telu ing bocah uga marang uga gawe. Kaping papa jangkrik, kudung ngumul. Nyapa? Kaping papat teko bojone apa? Papat apa? Jangkrik tenan kowe. Mau ya budak ning arep dhewe nyapa? Awakmu ya ngejak sing tuwek-tuwek. Aku grupmu lho. Selawatan iki kaya gusidan. Selawatan nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Selawatan ngono kuwi. Langsung mbok jujuk. Masak ping telu. Ing botak uga marang uga gawe kaping telu ing botak uga marang uga gawe rungono kaping papat pinter tenan pinter yo sarang ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya di waldaroji alfata ya ji ratal lami ya uhailal ju wal karomi sarang-sarang yo kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur uga gawe pecik kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur uga gawe pecik kaping papat ngamal Yo. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi